terang benderang. Terang benderang. Ayo malam minggu terang benderang. Kutha Solo ya wis nyatane kabeh dadi elok. Elok. Jalan Gatot Subroto ya wis elok. Elok. Jo perapatan Sarpon ngalor tekane Mangkunegaran iki ya wis wah wis nyenengke lah. Nyenengke. Ya saiki iki Kutha Solo kuwi ora enek dalan sing berlubang-lubang. Ya. Katane ya wis halus. Bener. Ngendi wae sampe tekane kampung-kampung ya wis halus. Ngomong-ngomong soal kampung, ono lho kampung sing medeni iki ning Kutha Solo. Ono kampung kok medeni? Lho, kowe durung ngerti to? Kampung apa? Lho, etek kulon Kostati kuwi. Heeh. Ngebrusan. Hah? Ngebrusan. Ngebrusan. Heeh. Kuwi sing kampung Kutha Solo sing ora tau kalah jaman semono nganti tekan sak yahene. Kidul Gading. Apa kuwi? Menangan. Enak to kampung Menangan. Lho, piye to kowe? Enak sing sejarah kampung kuwi jaman semono disedake karo Sinuwun. Heeh. Dinggo pada waktu itu dinggo yang-yangan cah nom-nom. Heeh. Mula disedake dadi kampung Gembelgan. Kuwi jenenge Geblekan. Lah iya kuwi jaman semono kuwi Sinuwun tirah ning daerah Gembelgan kuwi mau dadi Gembelgan. Ono lho. Nek yo enek, enek kampung sing ora iso ngadeg. Lho, kampung kok ora iso ngadeg ngawur. Alah kuwi lho. Endi? Dok Sari. Ora iso ngadeg. Kok kampung kok ora iso ngadeg? Ngendi? Dok Sari. Oh, dodok karo Sari. Oh. Enek meneh sing kampung iki yo pegah mlaku. Ngendi neh? Deprok. Kok Depok kuwi pasar manuk kok Deprok ngawur wae. Udu Deprok ta? Eneng kampung sing mlakune iki mesti krembiah-krembiah. Apa kuwi? Kronelan. Oh, krembiah-krembiah. Oh, kronelan. Enek sing kampung mlakune iki alon banget. Ngendi? Gremet. Oh, awur wae kok ya. Terus ana meneh kampung kuwi sing marai galak. Duh, kampung kok galak iki? Brengosan lho. Oh, iya. Brengosan. Ya. Enek kampung ning Nesunan ya enak kok. Apa enak? Enak. Ngendi? Lah kuwi sebelah kidul perapatan Baturana kuwi. Sebelah kidul perapatan Baturana. Heeh. Apa kuwi? Kampung Galaan kuwi. Galaan. Kidul Baturana ning saiki dadi jalan modern nek umpama saiki dadi jalan Bima 123 nek cara ndi? Oh, iya. Ana kampung sing Raja Tega. Apa iya kowe kok ya? Jagalan lho. Piye? Raja Tega ku. Pokoke jagalan. Jagalan. Iki. Ayo arep apa meneh kampunge? Tokno biyokno. Wis, kowe arep kampung ngendi neh? Hah? Arep kampung ngendi neh kowe? Tantang-tantangan apa piye? Iki tetah iki. Lho, kampung ning cacahe ora kena diutuk. Ana kampung kok cacahe ora kena diutuk. Loh, tenan. Kampung Du kuwi nek cara Balong kuwi kampung Cejing. Kampung Sewu. Kampung Sewu. Sewu Cejing. Anak kampung sing ora genep. Apa? Lawe. Oh, kuwi lawe yan. Kok lawe? Lho nganggo yan ta? Heeh. Oh iya, kampung lawe. Aku ora nganggo yane Mbok Paicu lho. Kuwi nek cerita tentang kampung ning Kutha Solo kuwi paling komplit iso dienggo aran, iso dienggo sebutan. Ya. Ning kuliner iki ya macem-macem. Oh, apa wae? Nek bengi iki kan pasar gede rame. Oh, iya arep pasar gede rame. Heeh, tahun baru Imlek iki. Pergo tahun baru Imlek. Menyambut jajanan kuliner ning kono komplit. Komplit. Aku wingi tuku panganan ora iso jak rukun. Kok panganan kok ora kena jak rukun iki kok? Jak gelut iki lho. Janggelut ya. Eh, kudu jak gelut to? Janggelut kok jenenge jak gelut. Oh iya, Ding. Enak sing bakso model lato-lato barang ya enak. Apa? Bakso pentol kuwi. Sik tau, bakso pentol kok go lato-lato. Lah iya kan sing ora nyiprat ning motor. Lho, ora tegese iki pentol iki lato-lato apa ora? Oh iya. Nah, bentuke ya. Bentuke lah iya. Nek go lato-lato kuwi ora ya gurmak plek-plek ngono to. Cabuk rambak ana. Cabuk rambak ana. Sego liwet ana. Ana saya nenen kartide isu. Heeh. Ngono kuwi enek
makanan tradisional. Aku pernah tuku ning nggon kuwi rapatan iki ngendi protelon iki rodok ngetan titik. Yeah. Lah kuwi enek teh to. Enek wedang teh lah ning kono kuwi enek makanan tradisional. Apa kuwi? Makanan lanang kuwi. Kok makanan nggo parutan klopo ngono kae. Kok makanan lanang iki? Grotol. Makanan lanang kuwi. Oh, ya iya. Lah kuwi kuwi karo dibangi makanan wedok. Apa? Gawuk-gawuk. Ampun, Pak. Makanan lanang grontol wedok gawuk-gawuk kuwi. Lah kowe ora kemalaman jajat kowe? Pengalaman. Lah iya maksudku ku. Kowe ngerti gawuk-gawuk? Apa? Mutiara ki lho sing dibungkus do gedhang. Oh, iya. Gawuk-gawuk. Kowe kulino ora tau jajan tenongan. Oh, sing sebelahe kae ya dodol rondo guling kuwi. Eh, apa? Rondo guling. Rondo gulung. Gulung kuwi nek nesu. Nek pas lagi turu ya rondo guling. Oh iya ya. Wah, aku wingi mulih ning desa iki ning kono ya delalah aku saking suwene ra tau mulih iki ning kono iki enek aku disuguhi panganan iki anyar jenenge. Apa? Duduk keplengkang. Oh, panganan kok duduk keplengkang. Iya lah aku iki ya teko kok iso duduk keplengkang iki apa to jebule iki pohong kuwi didang. Heeh. Kuwi critane iki sing di omah kuwi golek bedol. Pigul ngene to. Gremes-gremes mulih. Lah arepe mlangkah iki enek kalen iki arep enek kalen iki kudu mlangkah ngene to. Lah setengah mlangkah iki malah tiba tengah dek. Oh, ngono. Dadi duduk keplengkang. Duduk keplengkang. Kronologine iki ngono. Oh, mula dijenengke duduk keplengkang. Iki ngono ki biyen sing kejeblong ya seksine isih urip, isih enek. Kang Jolena kuwi. Ana jolane kok ora dibuka. Lah piye lho wong aku ki dereke deknen lho. Oh iya. Ayo Pak, lho pelaku liwat kene. Yo. Nah, anu lho Gang sik, awas iki mau awake dhewe liwat kene iki banyune ora blibir lho. Bareng saiki malah gedhi iki kudu anu lho Gang, ati-ati kudu mlangkah yo. Aku lek ya ning burine ati-ati to. Yo lho. Lah aku rumangsa aku ki dek ancang-ancang ki ya teko nggone mlangkah kok ya malah ning tengah to. Nyemplung lek Jolena kuwi. Heeh, diomong iki kok. Aku nuwun sewu, ambak ngono kuwi ya elek-elek guruku. Lho, kok kowe malah ngelek-ngelek to kowe? Lho, tegese iki kok kowe malah ngelek-ngelek to kowe? Kok sing sabar to. Ora trimo aku. Rumangsa magetmu apa kowe guruku? Biar aku iso dageli deknen. Kowe njaluk tak samplo wae. Oh, ora sabar kowe kok ya cuncukmu. Aja macem-macem iki wilayahku iki. Lah iya iso sabar. Jangkri. Kok sik to. Maksudku iki. Lah kok kowe ngomongke elek-elek rumahmu bagus po? Kowe kurang ajar kuwi guruku. Kowe kok muni dadak muni bagus apa ora? Lho, lah aku ngapa? Kok padha karo penghinaan kowe nek ngelokke Jolena bagus. Lho. Wira perak. Ngomong-ngomong soal Kutha Solo ngadepi tahun baru Imlek. Itu ya macam-macam loh. Segala sesuatu yang namanya barang-barang antik pun juga diperjualbelikan. Utamane ning Triwidu. Sampai nggon jeneng cangkir gelas nek cangkir zaman kuno ki blire. Lah ning nggon ukara gelas iki ya ene gelas kuno. Kowe iso ngitung apa? Gelas? Heeh. Bisa. Ya, umpamane satu gelas sampai sembilan gelas ngitung sing cetha. Berapa? Satu gelas sampai sembilan gelas ngitung sing cetha ora entuk meleset. Satu gelas. Dua gelas. Tiga gelas. Empat gelas. Lima gelas. Enam belas. Tujuh belas. Delapan belas. Ngapa toh? Kuping iki dinggo. Lah ya tak go toh. Lah kok tekan hitung-hitungan nongko. Lah jare mbok kon ngitung gelas. Satu gelas sampai sembilan gelas. Krungu. Lah iya coba dihitung. Satu gelas, dua gelas, terus tiga gelas, empat gelas, sip, lima gelas, oke, enam belas, tujuh belas, delapan belas, sembilan belas. Piye to cah ki? Ngawur piye to? Kok tak kampleng lho engko. Iki ki aku ora tekon hitung-hitungan, tapi ngitung barang atau materi. Satu gelas, dua gelas, dua gelas, tiga gelas, tiga gelas, empat gelas, empat gelas, bacot ke, lima gelas,
16. 7. Kok kleru to lho? Lah yo kowe kuwi kok. 18. Lho. Lah gelase endi? Ngomong-ngomong soal barang antik, iki aku yo duwe. Apa? Barang antik yang manakala ketika ditampilkan utawa dipamerke iku regane miliatan. Tenan apa? Bahkan penawaran terakhir itu hampir mencapai 1,3 M. Mosok lho kowe ora percaya. Iki sing sing barang iki apa? Sing lho boneka cantik. Oh. Wah, aku duwe boneka, kowe boneka nek mung sak-sake. Wah, kuwi didol larang kuwi. Larang kandhane kok. Apa digorene? Tenan po kowe? Pengen ngerti? Iya. Tak jukuke ya. Eh. Enek-enek e. Duwe kok boneka cantik, langka, payune larang. Oh. Eh, kowe iki gawa boneka apa vampir? Eh, iki boneka cantik, iki barang antik rumangsamu piye? Eh, kowe aja guyonan, iki wis dinyang 1,3 M lho. Tenan. Iki jane itu purel ngendi to? Eh, kok purel piye ta ngawur iki boneka cantik iki barang antik. Regane larang. Lah nek boneka kok potongane kaya paku lho. Eh, kowe marahi durung ngerti kok. Iki eneng istimewane. Enek. Lho. Alah jenggo payung barang iki rumangsane tari gondang apa? Eh, aja dhuwur-dhuwur. Aja dhuwur-dhuwur. Lah kok ya nggur boneka lho. Lho, iya bonekane aja dhuwur-dhuwur. Iki bonekane boneka istimewa. Oh. Lah iki batune ngendi? Iki tanpa batu, remote frekuensi alam semesta. Lho. Cukup nganggo tak tutuk nganggo kentrongan wae langsung muni matok ngono wis beres. Mosok? Kowe urung ngerti kok. Jali. Wae nek remote pada umumnya kan remote-remote ngono kae. Iki ya. Remote iki alami. Lho, iki tak tutuk pindho, iki bergerak dengan sendirinya. Oh. Oh. Iki remote iki tanpa batu ning iso muni sebab ini frekuensi alam semesta. Kearifan lokal digunakan. Sik to. Aku kok malah gak habis pikir. Lho piye to? Ono boneka kok remote kentongan. Lho lah percaya aku coba neng. Nek ora percaya di jalan pindho lho ya, pindho lho ya. Ah, piye? Piye kandhane? Kuwi nek mateni ya tok tok. Iya. Ah, ya dapate nono. Ah. Kuwi nek punjul saka pindho, kuwi polahe dilani iso gasak kowe. Kuwi tok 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 ngono. Ngamuk iso. Apa ya? Lho, ora percaya di jalan. Nah, nek pindho tok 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 boneka cantik. Boneka cantik. Apik to? Apik. Nah. Lho. Jebule obahe ya kita. Iya, endang-endang patenono, he. Nah. Aku iki seneng kok gerakan iki eksotis. Lho, iki frekuensi alam semesta. Kuwi nek nganggo kentongan ngene ora ndang kok tutuk pindho. Kuwi kok nek kentekan frekuensi dadine ngamuk. Oh, ngamuk. Eh, ngene lho. Piye piye piye. Iki kan termasuk barang-barang antik. Barang antik iya. Angel lho, golek remote kontek kentongan iki ya. Lho, kandhan iki antik. Harganya sampai 1,3 miliar iki. Iki. Lho, lha kok nek mung golek bati 100 juta 2 juta kecil no. Aku malah bingung lho lek mikir. Piye to? Mosok awake dhewe nggur ketoprak lho duwe boneka kok rego sak ngono miliaran. Lho, iki ora percaya kowe nek duwe pembeli. Lha wong kuwi dedet mesti tertarik. Eh, ngene wae. Piye? Iko ngira anak Gudel ta? Gudel iki saiki? Dek iki lagi mumpung lagi mulih. Heeh. Lah deke nggawa duit kuwi akeh. Tenan po? Heeh. Awake kok wae. Wis genah gelem kuwi. Lah mesti yak.
Jo. Juragane wong bos gedhe ya. Oh iya, wis. Coba wae. Aku tak sing tawa. Oh iya. Kowe ngandune sing. Ya. Den dek iki tertarik. Oh, ngono ya. Ya. Ya apik. Iki nek carane mindah gon iki cukup gampang. Piye? Iki dicekel kon sikute kene, dek mesti mencolot. Oh, ngono. Ah, diitung 1 2 go. Klik. Klik. Oh, iki dicekel kon sikute. Nah, hati-hati, aja nggon aja munggah-munggah. Munggah-munggah aja mburi ngono nelek iki kene. Cek to, ana boneka kok nelek iku. Kuat ngesan ku. Oh, lah iki ta. Gudel iki ta. Eh. Oh. Eh, malang kerik kok wagu kok. Malang kerik. Wong larat ngedo, asuke. Sana. Allah bayang udel-udel. Biasa bae kumpul karo kene kurang aku bar layar. Wo, bar layar. Oh, dadi geber saiki. Kok geber piye to? Bar layar. Lho tegese iki layar ning luar negeri ngono lho, duwite mulo akeh. Layaran. Piye? Saiki dadi wong sugih. Yo lumayan lah. Wingi aku ya bar bayar kono. Apa? Lemah. Neng daerah Slamet Riyadi. Kek luase piro ku? Mung sak kresek kok. Ngawur bae. Kok jalan Slamet Riyadi kok mung sak kresek? Kok sak kresek ya arep nggo gawe pot. Arep tak nggo nandur lombok. Wong juga ya bebas to. Yo ngene lho maksud iki. Wong mumpung awakmu mule. Ya. Ndak tawak, ndak tawak. Bagan kira ya wong sugih. Wong sugih. Pokoke ndang tawakno. Kok sik aja kenyih ae to. Umpama lho ya. Umpama piye? Aku tawa barang antik kok kira-kira juragan. Oh, barang antik bangsa apa-apa aku ini ya bar mbayar. Jane wujude ora sepira mung manuk. Manuk kutut kawin silang karo kucing. Lho. Munine piye kuwi? Hor ketekuk meong. Di blaster karo kucing. Kucing nene piye? Hur ketekuk meong. Oh, kuwi nek di blaster karo wedhus apik kuwi ya. Hur ketembek. Hur ketembek. Kuwi apike kuwi jane kuwi dikawin silange karo kalkun. Terus munine? Hur ketok crok. Ngampun bae kowe iki kok ya. Eh, kuwi jane mbok kawin iki karo kalkun apa mbok kawin karo ketoprak? Lah kok tok. Apa ya nek utek kawin silang. Iki ngene, aku kan entuk pesenan. Iki juraganku kon goleke barang antik tiwas kebeneran. Beneran. Kuwi aku iki arep ngomong awakmu. Tenan po? Iya, aku duwe no. Tur barange kuwi gedhe, iso kolak lho. Antik. Wujude kaya ngopo? Halah, boneka cantik. Heh? Tenan ora? Kadane kok malah maido. Aku mau wis tekan pasar Klitian apa jenenge? Notoharjo. Notoharjo. Terus tekan kampung sing masuk angin. Kampung kok masuk angin iki? Gebres. Jebres. Oh, jebres ta? Oh, gebres tuh. Lah aku ya mung manut jaremu kono ning kampung apik, gebres nang kampung meneh. Apa? Ora tau dikerok. Apa endi kuwi? Ketelan. Ketelan yo. Sing maca aku kok wedo cerewet to. Yo lu. Wisane kaya ketelan kok. Dhewe ngalah lu. Wong sugih dilawan. Dilawan. Padake apa dek? Ayo ndang kon. Tenan, eneng po? Eneng. Nek pancen barang antik kuwi urung ene sing ngerti, urung tau ene sing wong duwe. Nah. Juraganku bayar piro gelem? Kowe yo ora ngerti to kowe. Urung. Lah, mulo saiki tak duduhi barange wis ning kene. Tenan po? Kae lho. Oh. Nek ben ngerti. Antik iki. Barang antik. Lah diruh kowe mesti. Kok kaya debok ngono. Debok. Heh, ngawur wae iki barang antik kok. Aja sebranen. Lah iki deboke kuwi nggon tuntute kae. Tuntut kok ya bening ngono ya. Iki boneka taun 1082 ya. Keunggulane apa? Lho, remote-nya remote alam semesta. Alam semesta. Iki apa iki? Kentongan no. Sopo ngomong diundi. Wah, dagelan guyu dhewe.
kok tak arep kanu kok malah iya ya. Lah ya dak kuwi jenenge dagelan Anoman. Anoman. Anoman kobong kok. Eh. Delon sik, remote-nya remote alam semesta. Remote kuwi. Cukup 2 kali ketukan, yot, dia akan berjoget. Ini nek berjol ngamuk. Dipraktekne. Oh, mate delon. Oh. Antik ora. Iki remote mesti gumun. Durung tau weruh. Ora, iki boneka iki lanang apa wedok? Lho, lanang apa wedok? Iki boneka Gojek Gadget. Kowe iki kok ana boneka kok. Yang jelas boneka wedok kowe kok ya. Lho, bentuke we. Aduh, loh, piye ngopo? Eh, kowe ngopo to kok melu? Ngopo? Lah wong aku iki pembeli ya. Aku sik, aku tarep ndi mau. Apa? Apa? Nyapa? Ya kok njuke mlotok. Oh, sik kok tenan po? Aku mau kok yang pola mesti. Delok iki coba. Kok gogono sik. Delok. Ngene lho. Ngene lho. Piye? Nanu engko to apa jeneng? Heh. Heh. Kok sik? Lah kok metrek. Lah iso benak sik tak jauh ngopo kan. Piye piye? Itu yen sekirane iki cocok matur. Joki arep mbok bayar piro-piro sik ya ora masalah. Lah buka regamu piro? Yo yen karo awakku yo 2M ngono wae. Nah, wis. 2M. Yo. Ora kurang. Ora to. Iki bahane apa to? Iki bahane anu gabus karo semen. Gabus karo semen. Heeh, dadi empuk ginjur-ginjur. Ora percaya to? Boleh dicek. Hati-hati engko mencolot nek tok cekel ngon sikut. Eh, lah kok kaya jaran to? Eh, kaya jaran. Jaran iki ngene, desain awal pertama aku itu memang biyen kuwi rencana gawe jaran. Oh. Nek begitu ngadeg teko kok lengene kaya menungso, mula langsung ditutuke dadi boneka. Ha. Mending tetep jaran wong ki sanglir kok. Aduh, mau buluke piye to? Lah iya, aku ki yo gumun kok iso mletrek ngene iki piye. Oh, nganu wong kuwi ki iso kuwi fleksibel. Oh. Heeh, kuwi kok iso yen gerak dhek iso mulah-malih. Iso pindah-pindah. Oh, iya. Oh, ora usah sulang. Ning remote ya hati-hati. Isone nyanyi ngono? Iya, nek pindho joget. Nek lebih dari 2 kali pukulan iso ngamuk. Aku yo ngetesno. Lho, boleh. Arep bayar yo kudu ngetesno. Iki gandeng eneng tamu aku yo tak golek gawe. Eh, aja lunga sik. Salah siji dienggo seksi. Lho, yo. Ada ngapusi. Ora, wis to. Bukan iki. Yo. Tarane uripe YouTube tok ping pindho tok. Oh, iya. Ning iso joget bareng ya? Iso joget. Iso joget iso nyanyi. Iso. Eh, kepujulan. Eh, kok mbok kok nek tak jupuke. Ana swara jupuk kok malah kepunjulan iki, Bang. Kepunjulan piro? Siji. Alah, malah pun tambahi toko. Alah karo kanca rasa larang-larang. Oh, iki elektronik kok ya? Piye tak cobane coba. Antik tenan iki. Kandhani. Aku nontone wis arek gumoh. Apa gumoh ku apa kelalaten apa? Lah aku potongane kaya ngono lho. Ning ketoke iki juraganku mesti seneng iki. Kandhani. Pirang juta? 2 juta piye to? Pirang juta pirang M? 2 M. Oh, 2 M. Dadi. Lha ya dadi iki yo dibayar. Oh, karo wong iki tenang kok tak transfer. Tenan lho ya. Tak transfer tenung. Oh, aku jenenge penyakit. Piye duitku mlebu saka nggonku mlebu ning nggonmu, ngono kuwi transfer. Wong larat aku lino kok ngono ora mudeng. Aku ora paham kok. Yo. Bayar terus ya. Bayar. Deal ya. Deal. 2M to? Ya. Deal. 2M piye to? 2M. Yo, lah kok ngamuk ora cetho. Lah nyelip untukku kok. Kuwi ngilangake aku. Eh. Di setel. Yo. Oke. Yen sekirane seneng melu joget yo. Aku email joget? Ya terserah. Ayo no aku wong bayar kok. Ha wong sepe duwe tok. Aku tak nututi bolo sik kuwi ngombe apa? Kopi apa? Es teh. Es teh. Tenan? Ya. Oke.
Iya iya iya. Boneka cantik. Duh. Wah, bar iki kok tahlilan ta. Lah kok ngegroke payung barang. Bokir. Kok bokir coba belum. Bukan. Ini ya. Matanya mencoto kayak udah deh. Apa? Lo takut kok matanya menceleng. Sing ngrimut kleru. Pinjol. Nek ngrimut ki alon-alon sing cedak dimake tuk tuk ngono penak. Kowe kurang cedak. Apa kok iki dadi begar? Lah, iki ngajake kulino pijet gilingan kae apa? Ampun. Ampun. Kok aku payung? Kowe kudune nyedak. Oh, nyedak. Nyedak. Ha iki wedange kok tak gaweke saiki. Oh, kudu nyedak. Heeh, nyedak. Sholatullah ala bolong bolong bukan kok sik to ene ngopo kuwi kamu metu iki lho kok metu iki piye to tak tutup matane menceleng meneh lah kalau ndak tutup iki coba tutupen kandhane dimatke seko cedhan pindho tok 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 ah loh, ora apa-apa nu kok. Pisan kok. Ah, ora apa-apa. Ngawur wae kowe iki kok yo. Ibune katanjir iki yo an. Nek nek sing ngedol kok matut imen. Wah, nonton. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Boleh din. Bayaran MMA ini sondasku koplak gitu. Bolok! Bukan! Wegi kok, ini ngopo, ini genah boneka kelas kok. Kelas apa? Ya aku nuduhin dasku kok. Ya apa? Ini apa? Ini elektronik kok gitu. Duh, ini remote TV kentrongan kok. Ini remote TV alam semesta. Sih, berarti paling kena yang rusak gitu. Nah, buat menawa. Eneng resistore. Oh, lah yo batune ucul tak sul dhisik. Kusik wa. Golek alat go nyolder, kuwi rusak kuwi. Wong kok bedekah ra ngopo. Lah iya kok rusak iki berarti sing rusak iki gedel iki kok. Ya mungkin. Lah iya. Kuwi iso ancekupe kendho. Kusik iki. Bukan. Apa tau? Bonekamu kok iso kaya trek-atret. Baru digawake drei kok. Tak boleh ada drei ini tak. Kuwi paling gon batu ini. Oh, Susana. Bukan. Apa tau kok gak-gak ini? Bonekamu medeni. Jangan rebut dandani. Harus tak dandani ngeproi. Kuwi jenenge pengancaman. Kaya kiki duwe perasaan lho duwe insting lho sinyale wis begar ngono kok lho nek ngerti wo pancen tak biar tak rusak iki ha lho ya ta oh kowe carane ngene kowe tetep kowe kudu ngrusak kowe ngrusak kudu bayar kowe aku nyenggol wae urungi lha iki rusak ngono iki rusak iki nek ngene iki ora iki ora konslet lho nggon batune menjoto no kok
Kuwi batune ucul kuwi. Iki tanpa batu ya kok. Lah nggone apa? Iki nganggone power bank. Oh power bank lho. Ora ra percaya. Ora. Oh bukan. Endine? Lho ya bukan lho. Ya, tutupi payung. Oke cah cili-cili ndak rusuh. Walah. Apa? Golekna banyu anget terus buka telu. Ngawur wae. Kaya dipun bayi wae kowe iki. Lah iki boneka kok membut-membut ngene. Membut-membut piye to? Wis mumbul-mumbul. Sak kowe iki anune nganggo kompo. Oh, nganggo kompo. Nah, iki nek di kompo dhek iso tangi. Tambah, kan to, kok ditambahi. Oh iya iya. Ih, kompomu kurang. Heh, kompone kurang. Ora apa-apa kuwi pancen ngetes boyok kok. Kuwi ngetes boyok. Leru sing ngompong. Ya. Nah. Ih. Ih. Wes, di kan gen lentur se. Oh iya. Eh, iki multifungsi ya. Ngawur. Lah iki nek pamene nggon rewangan kae iso dienggo telenan barang ya. Ngawur e. Sik dikompose, dikompose. Komponen digembose, gembose. Lagi iki li kanca jaglan mbok siksa tenanan lho iki. Lah kok apa? Lah kowe kaget roto, kok gen lemes, gembosen, gembosen iso tangi. Nah. Walah 70.000 dinenek cah. Iki nek nggon ujung sing dikumpo iki beda meneh. Beda meneh. Jinjal sing ngumpo kowe. Sing kumpamu ndi? Eh, nah. Wadah ngene iki tendang. Ya. Nah. Dek, kumpo. Waduh. Piye? Ngapa? Ngapa? Wah, ketoke pecah siji iki. Eh, kowe iki ya kleru kok. Wah, sesuk nek iso godolanan lato-lato kuwi. Coba sik. Kowe iki nek ngompok kuwi ya aja mbok langkai. Ngompok kok dilangkai iki. Lah wong sugih ora kuwi dolanan kompo ya ora roh to. Ah iya kudune ngompok kuwi sing ati-ati saka ngiringan. Oh, kok ngiringan. Heeh. Ah, saka sebelah kene, ndak kompo. Nek saka mau saka ngisor pas pendile nggon sikil. Heeh. Ah. Kon dhuwur pentile nggon pundak. Ha, ah, iki saiki nggon kene nggon dengkul iki pentile. Pentile nggon dengkul. Kuwi genah kuwi elok kuwi. Kang dikumpo. Kose to. Lah kuwi pentile. Nah. Ya. Pi. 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 Kowe kok malah geblak. Lah kok malah geblak iki piye? Dheweke mlendung aku lho gembos e. Iki ya ditangekke. Tangekke. Kuwi nek tangekke iki kompone iki sing ngerti rahasiane bugak. Lah, kowe nek arep pindah, pindah, pindah gon. Pindah gon piye? Si budhe kae iki. Nggur dicekel sikute kene lho. Kon sikute. Nah, ditungi. Heeh. 1 2 3 4. Klik. Dik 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 jaluk tulung. Heeh. Pijeten ben mencolot teko palur. Wah, boneka dhewe sing kurang. Boneka opo? Awak bawa ora. Mula ta mula ing jaman saiki aja gampang keblingur masalah uka-uka barang antik. Nah. Istimewa eneng kodame. Kabeh kuwi mau mantung ning kersane Gusti Allah iki. Aku mau nyeleng ke nyadar ke awakmu. Eh. Ora maring wae gak ngepro. Eh. Opane boneka kok pendendam. Ini lho, tak omongi. Kula to mulo ning jaman saiki. Alah alah alah.
Pak. Piye? Wene kamu ki dele bodong apa? Lah nyapa? Lah kok iso udel kok iso transmigrasi rono rene rono rene. Ora udel kok transmigrasi iki. Iki ngene lho, aku karo Bugang ki niatku jane mung ngeleki awakmu. Iya. Lamun to kowe sugih dadi duitmu pirang-pirang. Ojo gampang tergiur karo barang antik sing ora masuk akal. Nah, kuwi lho. Lah iya, aku mau jane wis curiga. Apa ana boneka kok? Nah, kuwi. Bonekane sung-sung-sung. Iki mah aku ngelingke kowe. Kuwi saiki usahamu sukses, duitmu pirang-pirang, luwih becik dono driyah. Nah. Berikan barokah kepada sesama yang kekurangan. Alhamdulillah. Nah. Ya, kok ora aku sombong. Ya, bener. Sak ploy aku sugih iki. Ya. Aku tansah ngerti karo wong-wong sing berhak utawa entuk nampa kayak. Nah, saya berikan kepada orang yang berhak. Nah, kudune ngono. Dadi kanca-kancamu